Sajian selanjutnya adalah penampilan dari penari 24 jam. Dr. Sri Hadi S.Kar M.Hum. Judul karya Wayang Babar Suluk Bismo. Perjalanan Bismo dalam meraih nilai kehidupan yang hakiki, cinta dan kasih. Selamat menyaksikan. Jagat katon peteng aku ora roh apa-apa. Sumuduring Sang Bagaskara ora sisih kebat ing sisih wetan. Kosok baline biyong sumunaring sang rembulan ora timbul saka sisih kulon. Iki arep ana kedadian apa? Arep ana kedadian apa? Biyong tulungono aku. Aku ora apa-apa. Biyong, biyong.
Ambo aja lewok, aja tansah jiwa asik. Jagat pancen aku luput tumrap nanging apa? Oh Gusti, sun sesuwun mrenyang agung ama muji maring Gusti hanya wiji tulusing hati hanya wiji tulusing hati. Bye.